Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya jami'an mustaqim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususnya ulama musannif hadzal kitab Syekh Ibnu Hajar Asqalani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususnya jami'i ahli kubur muslimin wa muslimat al-mu'minat masyarakat ya wa husnul hajatina wa hajatikum wa Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa amin. Wingi terakhir hadis teko Aisyah ya, saking Sayyidah Aisyah ya. Masuk bab wudu awal niku lho, Pak. Loh. Dong, terakhir sik ana sadurunge wudu nek. Iya ta. Iya. Acis dereng di-ACC ta, Pak? Mbok wis mlebu iki. Oh, sampun, Pak, sampun. Iya, Jis. Terakhir wingi sampai hadis teko Aisyah, Jis. Wudu, Pak. Ya kok iso wong nisa udah tak apa. Duku-duku ya dorong iku. Sing Abu Hurairah teko Asma iku dorong. Sakwengku tak tengawi teko Aisyah. Sak durunge ya tonton nah. Ngerti gak? Wan Aisyah ta iku lho. Iya, Jess. Oh, nggih, Pak. Ya, bener ah? Nggih, bener, Pak. Ya wis, bener. Wis ya iki tak revisi. Soale hadis Aisyah itu ternyata ono perbedaan mazhab. Hadis Aisyah ya, wa an Aisyah ta hadis Aisyah wa an qala dawu sapa Sayyidah Aisyah kana ana dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsiu baso sapa Aisyah almani ing mani sumayah rujun mongko nuwi metu ila sholati maring salat mongko nuwi metu sapa Kanjeng Nabi ila sholati maring salat fi zalika saubi ing dalem mengkono-mengkono kambi wa ana lan utawi ingsun iku anzuru ningali ingsun ila asali hosui maring bekase basuhane mutafaq alaih. Wa muslimun lan kedua Imam Muslim lakat kuntuan teman-teman ono iku aftuku nawe sapa Sayyidah Aisyah hu ing mani mau min saubi Rasulillah saking kambine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falkan kelawan kaian temenan fayu sawi mongko salat sapa Kanjeng Nabi fi ing dalem kambi sing wis dikoek mau. Iki ana perbedaan mazhab, aku wingi maca nang iki kitab Subul Salam nang iki lho, apa? Salah iki nang penjelasane iku ana perbedaan mazhab nang masalah mani iki. Sing suci iku menurut Imam Syafi'i ambek Imam Hambali, Ahmad bin Hambal. Ya, menurut Imam Ahmad bin Hambal ambek Imam Syafi'i iku memang mani iku suci. Jadi meskipun gak perlu dikerek, gak perlu dibasuh, iku tetap suci. Nah, iki ana perbedaan cara memahami hadis iki. Nek menurut Imam Abu Hanifah, Sing dikelek iki dimaksud najis. Jadi najis iku ketika kering iku dikelek tok gak popo dengan cara membersihkan dengan cara dikelek ya. Tapi ketika basah itu harus dibasuh, harus dicuci. Jadi menurut Imam Abu Hanifah, mani iku najis. Jadi kalau nopo ya? Dalam kondisi basah iku harus dibasuh. Tapi kalau dalam kondisi kering cukup dikorek tok ngono cukup pisan. Tapi nek menurut Imam Maliki bahwa gak bisa, memang kondisinya mengikuti hadis yang pertama yang munafak alaih tadi, bahwa sesungguhnya yo Rasul Sayyidah Aisyah itu membasuh mani bekasnya mani dari Rasulullah tadi kemudian dibasuh, dan aku melihatnya dia telah membasuh yo. Wa ana anzuru ila asal ghusli, dan aku tak melihatnya dia telah membasuhnya. Ngono ya. Nah, iku ngono ya, berarti perbedaan mazhabe nang kono. Nek Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal bahwa ini suci. Jadi meskipun nggak dibasuh atau meskipun nggak perlu dibersihkan, ini tetap hukumnya suci. Ini bedanya ya. Nek Imam Maliki mengatakan baik ini tetap najis mutlak dan apapun yang terjadi meskipun kering atau basah tetap harus dibasuh. Sedangkan ngono ya, apa bedane Mas Ape ya? Bisa, ono sing takok najis. Ngene, bisa nek kalau derek tanglet lah sing katanya kan nek keluar mani ku kan ya mesti bareng karo cairan liyane ya istilahnya sing iku berarti lek misal kering ngono cairan liyane iku mang ya termasuk enggak najis juga. Nek definisi mani menurut Imam Syafi'i iku ya keluar syahwat tanpa kenikmatan. Ngerti maksudnya? Beda dengan madi ya. Ono sing keluar kan isok mani, isok mazi, isok wadi kan ya. Nek mazi iku kan iku mazi iku sing keluar syahwat tanpa kenikmatan itu mazi. Ya. Tapi nek keluar syahwat dengan kenikmatan iku jenenge mani. Bentuknya beda. Nek wadi iku dengan cara dhek kelelahan. Jadi keluar setelah dhek kelelahan. Bentuknya beda. Biasa nek mazi iku bentuke iku rada kental, titik metune. Nek mani kan cair luwih warnae ya. Dan akeh metune iku mani, bedane ngono. Ya, nek mazi iku metune titik ya dan luwih keruh bentuke. Hampir sama kayak wadi mau. Nek umume memang metu ngono. Jadi didhawuhi dengan sing madi misale ngono. Tapi nek misale dengan kenikmatan misale kaya ngipi ta geseng hama iku mani, dadi gak masalah, gak perlu disucikan menurut mazhab Imam Syafi'i. Ngono ya. Tapi menurut mazhab Imam Maliki mau, pokoknya nek keluar ya harus dibasuh, ngono ya. Tapi nek awakmu misalnya karena syahwat tok, misalnya nonton wong wedok tok lah ya opo ngono syahwat ya. Nah iku dimungkinkan iku wazi, maji. Nek maji kan najis. Semua mazhab mengatakan maji dan wadi iku sama-sama najis. Cuma perbedaannya nang mani tok. Nek nang mani iku ya mau ana perbedaan pendapat ngono mau. Ngerti ya kondisine? Nggih, Pak. Ngerti ya? Jadi nek bersengama atau dalam kondisi ngipi, iku kondisinya mani. Bentuk mesti metune akeh kan. Ya. Tapi nek awakmu ragu ya gak apa-apa dibersihkan sak kabehane gak apa-apa. Tapi iku ciri-cirine sing diduduhno ulama iku ngono. Dadi nek teko hasil ngipi atau bersengama iku mani. Tapi nek madi iku karena syahwat, misalnya nonton apa? Nonton film-film porno, ha ngono kan. Iku kemungkinan madi. Nah, iku wajib dibasuh nek koyo ngono. Ya. Nek wadi iku karena kelelahan. Jadi persamaannya nang kuno. Nek madi ambek wadi iku semua mengatakan bahwa itu najis. Tapi gak wajib mandi besar. Ngono ya. Sing wajib mandi besar iku sing mani. Suci iku menurut Imam Syafi'i ya. Jadi mutlak suci menurut Imam Syafi'i boleh dikerek tadi boleh ya, atau dibasuh atau dibiarkan saja juga nggak masalah. Tapi kalau menurut Imam Maliki nggak bisa, harus dibasuh meskipun kondisinya kering atau basah tetap dibasuh. Nek Imam Abu Hanifah tadi kan tengah-tengah. Nek kondisinya kering cukup dikerek tok tadi, cara memahami hadisnya tadi kayak gitu. Tapi kalau kondisinya basah harus dibasuh. Itu cara memahami Imam Abu Hanifah terhadap hadis iki mau. Ngono. Wis yo, nek ngerti bedane ngono tok ya. Wis tak lanjutno ya. Jess, wis iki mau wis mbok kandhani ya, Jess. Sampun Pak, sampun kula telepon tapi dereng diangkat. Oh ya wis. Ya wis, soalnya mau takok soalnya. Wis lanjut ya. Wa Abi Samhi, hadis saking Abi Samhi radhiyallahu an, ismu Iyad wa huwa qadim Rasulullah. Jadi Abu Samhi ku juga pembantune Rasulullah. Jenenge Iyad. Nama aslinya namanya Iyad. Kotak ini Anda Ibnu Majah. Ya. Qala dawuh sapa Abi Samhin, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsalu dibaso min bawil jariyati saking oyone bocah wadon, jariyah kan ya. Wayurasu lan diciprati disirati min bawil hurami saking oyone bocah lanang, bayi lanang. Ya. Nah, iki kok kayak ngono. Tadi perbedaannya kayak itu tadi. Jadi istilah mukhaffafa iku hanya untuk Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Ngono ya. Jadi kalau menurut Imam Maliki sama Imam Hanafi tadi istilah mukhaffafah itu enggak ada, tetap saja harus dibasuh sama seperti najis-najis yang lain. Kecuali kalau muhalato semuanya sama, ya. Ya. Nek muhalato semuanya sama. Ya kan? Cuma bedane persamaan muhalato kemarin di ayo-nya anjing itu kan sama. Ayo-nya anjing itu menurut keempat mazhab itu sama bahwa harus dibasuh 7 kali, ya, salah satunya dengan debu. Kan ngono. Ya. Iku nek muhalato. Tapi nek anjinge dhewe iku ada perbedaan pendapat kan. Kemarin wis omong kan ya. Nek Imam Syafi'i ambek Imam Ahmad bin Hanbal iku mengatakan bahwa anjing ku najis, ngono. Jadi ketika teles pun awake ketika teles harus dibasuh 7 kali. Tapi nek Imam Maliki ambek Imam Hanafi mengatakan bahwa anjing ku gak najis. Jadi awake gak najis atau najis biasa. Jadi ketika kena wis dibasuh tak biasa. Sing harus dibasuh 7 kali iku ayo-ayoe. Iku menurut Imam Maliki ambek Imam Hanafi. Cuma bedanya nek Imam Maliki tambah wae enteng. Boleh memelihara anjing boleh. Makanya iku DM menghukumi boleh untuk segala hal. Ya apa hewan peliharaan boleh. Nah, nek menurut Imam Abu Hanifah dan Imam Syafi'i dan yang lainnya itu bolehnya kan cuma 3 sih kemarin ya. Hanya untuk berburu ya, menjaga rumah sama situ iku menjaga hewan ternak nih. Menjaga hewan ternak iku apa? Jadi anjing itu boleh dipelihara hanya 3 hal. Iku menurut Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah mau ya. Hanya untuk berburu, menjaga rumah dan menjaga hewan ternak. Tapi nek Imam Maliki bebas. Anjing peliharaan pun boleh, nggak apa-apa. Ngono ya. Sing mutlak sing sama iku empat mazhab mengatakan bahwa ketika airnya menetes atau kena baju atau kena itu harus dibasuh 7 kali. Jadi najis mughalladhah itu menurut empat mazhab itu mengatakan sama bahwa air anjing itu mughalladhah dan harus dibasuh 7 kali, salah satunya dengan debu itu kan ya. Tapi nek tubuhe awake iku beda-beda. Ya, nek menurut Imam Abu Hanifah sama Imam Maliki mengatakan bahwa itu hanya najis biasa. Nek terus yo, nek kowe kan gak apa-apa ya. Tapi nek Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan bahwa anjing itu ya sama, semua nek najis mughalladhah itu semuanya, menurut semuanya. Nah, nek iki najis mukhaffafah ini ya, ini hanya diikuti oleh mazhabnya Imam Syafi'i sama Imam Hambali. Jadi untuk bayi perempuan itu dianggap najis biasa meskipun kurang dari 2 tahun. Tapi kalau bayi laki-laki ya yang kurang dari 2 tahun dan hanya minum ASI saja itu mukhaffafah. Diciprati gak apa-apa. Ngono ya. Jadi iku mazhab Imam Syafi'i ambek Imam Ahmad bin Hanbal. Mukhaffafah. Syaratnya hanya minum air ASI saja dan usianya kurang dari 2 tahun hijriah ya. 2 tahun hijriah syaratnya. Iku mukhaffafah. Dan harus laki-laki, nek bayi ini perempuan meskipun ASI saja, meskipun kurang dari 2 tahun nggak bisa, tetap najis biasa. Ngono ya. Ngerti ya? Bisa, ana sing takok nah. Takok nih. Bisa, ana sing takok iki. Lanjut, Pak. Takok nek oh, kana. Takok Jis. Nek kana ya wis, tak lanjut Lanjut. Oh, lanjut ya. Iya. Ah, paham ya. Ya wis. Wa an Asma. Asma iki mbake sapa? Mbake Aisyah, tapi beda ibu ya. Wa an Asma binti Abi Bakr sing ceritane wingi. Ya. Huwa Ummu Abdillah bin Zubair. Jadi Asma iku bojone Zubair, Zubair bin Awam. Zubair bin Awam iku misanane Kanjeng Nabi. Misanan Kanjeng Nabi teko BBE Sofia, teko BBE Sofia, ya. Jadi Sofia bin Abdul Muthalib, Sofia bin Abdul Muthalib iku rabi ambek Awam, duwe anak jenenge Zubair. Ya, tadi Zubair iku misanane Nabi teko BBE. Ngono ya. Iku nikah ambek Asma binti Abi Bakar. Jadi Asma bin Abi Bakar iku mbake Aisyah tapi beda bapak ngono ya. Eh, beda ibu. Beda ibu ya. Jadi ibu yang pertama iku melahirkan Asma ambek Abdullah. Ibu yang kedua melahirkan Aisyah ambek Abdurrahman. Ngono ya. Jadi iku keturunannya Abu Bakar ya. Terus melahirkan iki mau duwe anak jenenge Abdullah bin Zubair iku. Ya. Aslamtu bi Makkah qadiman wa ba'id Nabi sallallahu alaihi wasallam. Min Aisyah bi asrin sinina oh. Lebih tua daripada Aisyah selisih 10 tahun. Ya, dan dia meninggal di Mekah tahun 73 Hijriah. Jadi usianya lebih tua 10 tahun dari Aisyah. Nang kene keterangan ngono. An-Nabiya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fi damil haidi ing dalem masane haid iku yusibu ngenani sauba ing klambine. Tahutu mongko ngelek ya, dikelek ya. Tahutu sik keterangane tak waca ya. Oh iya, ngelek. Sumatak udu mongko nuwi ngucek sapa iku mau Asma hu ing klambi sing kena haid mau bilmai kawan banyu sumatan dahu mongko nuwi basuh sapa Asma mau hu ing klambi sing kena haid mau summa yusolli mongko salat sapa Asma fihi ing dalem klambi mau. Ngono ya. Dadi nek menurut sapa iki? Darah haid iku. Itu mutlak, semua mengatakan bahwa najis ya. Semua jumhur ulama mengatakan bahwa darah haid itu memang najis. Ngono ya. Nah, ini perbedaan madhabe untuk masalah haid iku masalah batasnya. Ini bedanya nang kono. Jadi nek menurut Imam Abu Hanifah batasnya haid iku antara 3 hari sampai 10 hari. Iku batasnya. Tapi nek batas usia iku padha kabeh, minimal 9 tahun Hijriah. Jadi nek ana wedok kok durung 9 tahun Hijriah, durung usianya belum 9 tahun Hijriah kok wis keluar darahe, berarti duduk termasuk haid, ngono ya. Ya. Nah, perbedaane nang masae, nang waktune, perbedaannya nang waktune. Nek menurut Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa haid iku antara usia 3 sampai 10 tahun. 3 sampai 10 hari. Berarti misalkan haid belum sampai 3 hari, belum dianggap haid. Iku menurut Imam Abu Hanifah. Ngitungnya bukan duduk 3, pokoknya harus sampai 3. 20, 72 jam. Itu Imam Abu Hanifah. Nek menurut Imam Maliki mengatakan bahwa tidak ada batas minimal, yang ada hanya batas maksimal tok. Maksimal 15 hari. Meskipun satu tetes, dua tetes, meskipun hanya beberapa tetes saja, ngono ya. Menurut Imam Maliki, itu wis termasuk haid, tapi syaratnya minimal harus usia 9 tahun. Kalau sebelum 9 tahun nggak boleh. Ya, sebelumnya 9 tahun nggak boleh ya. Nek, itu memang kesepakatan bersama itu kok usianya harus 9 tahun, sampai belum 9 tahun nggak boleh. Tapi nek Imam Syafi'i mengatakan bahwa Imam Syafi'i sama Imam Ahmad bin Hambal iki padha ya mengatakan bahwa batasnya itu minimal 1 hari, maksimal 15 hari. 1 hari berarti 24 jam. Kayak mau misalnya ya seminggu mek 10 jam, 10 jam, 10 jam tok. Iku wis termasuk haid. Saya melebihi 24 jam. Ngono ya. Itu ya bedanya ya. Nah, iki tak jelasno pisan pisan masalah haid iki ya. Dadi nek masalah haid iku darah sing keluar teko perempuan iku ana telu saya. Bisa haid, bisa nifas, bisa istihadah. Pak, ngono ya. Berarti nek iku mau perbedaane haid. Wis ngerti ya, Rek? Ngerti ya? Nggih paham, Pak. Kan ngerti Paham lek ya? haid Nggih, Pak. Ternyata enggak bendino ono jam-jamnya. Ah, ono jam-jam. Dadi nek lebih teko 15 hari iku berarti dia ikut wajib sembahyang, wis termasuk istihadah. Ngono ya. Batas maksimal menurut Imam Syafi'i itu 15 hari. Dan batas suci minimal 15 hari. Nek lebih kurang teko 15 hari, itu tetap termasuk haid. Misalnya mari haid yo tanggal 3 mari haid yo. Tibakno 3 tambah 15, 18. Gak sampai 18, misalnya 14 dino. Ya, misalnya tanggal 14 ngono yo. Wis haid, berarti mek 11 dino. Iku wis metu getene, berarti iku termasuk haid, termasuk istihadah. Jadi syarat haid itu memang agak ruwet kayak ngono. Dadi perkiraane ngono. Menurut Imam Syafi'i ngono, maksimal 15 hari, minimal untuk suci iku 15 hari. Iku nek menurut Imam Syafi'i. Iku masalah haid. Yo. Menisan tak jelas, ono pembahasannya gak nih masalah haid ambek nifas yo gak ngerti aku. Ngomong iki nek bahasane tentang kene dadi tak jelas sampai sana. Terus nek masalah nifas, perbedaan mazhabe nang waktu nih. Sekali lagi perbedaan mazhab nang waktu nih. Yo. Nek ada nggak sing Imam Syafi'i sik ae. Kita mengacu kepada Imam Syafi'i dulu. Imam Syafi'i kan mengatakan bahwa nifas itu paling cepet sak cotan, sak metuan. Soalnya itu terjadi pada saat Fatimah, Sayyidah Fatimah yo, melayani Hasan Husain iku metu langsung adus. Jadi paling cepet sak. Sak metuan iku, sak selotan iku paling cepet ya. Paling suwe 60 hari. Ya, rata-rata 40 hari. Iku mazhabe Imam Syafi'i ambek Imam Maliki. Jadi Imam Syafi'i ambek Imam Maliki mengatakan bahwa paling lama itu 60 hari. Ya, paling lama 60 hari. Waktunya ya. Cuma mulainya beda-beda. Mulainya beda-beda. Nek menurut Imam Syafi'i menghitung nifas itu setelah bayi lahir. Setelah bayi lahir itu dihitung nifas sampai maksimal 60 hari, rata-rata 40 hari. Ngono ya. Jadi misalnya sebelum 60 hari mandek terus mau metu maneh sadurunge 60 hari, berarti sik dianggap nifas. Iku Imam Syafi'i. Tapi nek Imam Hambali mengatakan bahwa nifas iku sebelum melahirkan. Ngerti gak? Kate ngelahirno, nglarani lho, kate ngelahirno. 1 hari sebelumnya atau 3 hari sebelumnya, maksimal 3 hari sebelumnya lah, iku maksimal. Iku nek wis metu getihne iku wis dianggap nifas menurut Imam Ahmad bin Hambal dan maksimal 40 hari. No, maksimal 40 hari. Jadi menurut Imam Ahmad bin Hambal mengatakan bahwa nifas itu dimulai ketika sebelum melahirkan, maksimal 3 hari sebelum melahirkan. Itu Imam Ahmad bin Hambal dan maksimal hanya 40 hari. Ngono ya. Nek sapa maneh? Imam Abu Hanifah ya, Imam Abu Hanifah itu mazhabnya mengatakan bahwa nifas itu dimulai ketika sebagian tubuh bayi itu keluar. Nah, itu mulai tekan nifas. Bedanya nang kono, mulai ini tak beda kan ya. Jadi menurut Imam Abu Hanifah, nifas itu dimulai ketika sebagian tubuh bayi itu keluar. Sampai 40 hari, maksimal 40 hari. Itu Imam Abu Hanifah. Nah, Imam Maliki mengatakan bahwa nifas itu dimulai ketika akan keluar. Jadi wis wayahe, wis kayak metu, wis kayak kate metu, meskipun meskipun belum keluar, meskipun sebagian belum keluar, tapi akan keluar. Nah, iku wis dianggap nifas. Iku Imam Maliki sampai 60 hari. Bedanya nang kono. Yo, ngerti yo. Nah, Imam Syafi'i kan ngitungnya setelah keluar, setelah bayi keluar, itu baru dianggap darah nifas. Sak durunge gak dianggap darah nifas. Jadi ngelarani iku misalnya nek ana waktu sholat sik wajib sholat iku. Nek Imam Syafi'i mengatakan ngono. Nek Imam Ahmad bin Hambal, nek wis metu darahe maksimal 3 hari sebelum melahirkan, iku wis dianggap nifas. Iku Imam Ahmad bin Hambal. Maksimal 40 hari. Ngono ya. Nek Imam Maliki mengatakan wis kate nglahirno, meskipun durung metu blas, tapi wis proses nglahirno, iku wis dianggap nifas. Nek Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa nifas iku ketika sebagian tubuh bayi iku keluar. Nah, iku dianggap nifas. Ngono ya. Batasnya maksimal ya beda-beda mau. Nek Imam Hanafi ambek Imam Ahmad bin Hambal 40 hari. Imam Syafi'i ambek Imam Maliki 60 hari. Ngono. Wis ngerti bedane ya? Wis anak sentak kok nah. Aku awek Niku, Pak, sebagian niku napa, Pak? Sebagian badan yang keluar iku, Pak. Iku mau ayo misalnya bayinya proses ya. Nah, tok wis metu ya. Terus wis metu getihne, nah iku dianggap nifas. Oh, berarti cuman kayak misal kepala dulu niku, Pak, ya? Heeh, kepala dulu keluar ngono ya. Terus wis metu getihne kan. Iku dianggap darah nifas. Ngono. Dadi pas metu getihne kok wis metu ndase tok ya, terus mlebu adan. Misalnya mlebu adan ya, mlebu salat maghrib ini ngono ya. Iku wis gak wajib salat pisan, soalnya wis metu. Ngono. Tapi Imam Syafi'i gak ngitunge kudu sampai wis mari kabeh, sampai wis metu kabeh, wis metu getihne. Dadi nek sik metu sebagian kok wis adan, berarti dhek sik duwe tanggungan salat. Engko diqodho sakwise nek wis gak nifas. Ngono. Masalahnya nang salat iki, masalahnya nang salat, ngerti gak? Nek Imam Ahmad bin Hambal, pokoknya wis nglarani, wis metu getihne. Dadi maksimal 3 hari sebelum melahirkan. Nek ate wis metu getihne, iku wis dianggap nifas. Dadi wis gak wajib salat. Iku Imam Ahmad bin Hambal. Nek Imam Syafi'i kan gak, kudu sampai bayi ini kudu sampai bener-bener metu kabeh, baru iku dihitung nifas nek metu getihne. Iku Imam Syafi'i ndak kono. Ngono ya. Nek Imam sapa Imam sapa? Imam Maliki mau, Imam Maliki ya. Imam Maliki pokoke wis proses nglairno meskipun durung metu, nek proses nglairno iku wis dianggap nifas. Bedane nang kono. Nek Imam Abu Hanifah mau sebagian, nek Imam Abu Hanifah ya sing sebagian. Ngono bedane ya. Ngerti bedane ya? Ya. Nek najisnya tetap najis kabeh. Sepakat semua mengatakan beda dengan yang mani tadi kan. Mani kan tadi ada perbedaan pendapat kan, ya. Nek sing ngarani najis ana sing ngarani gak kan. Tapi nek haid iku beda pendapat nang kono. Ana sing ngarani beda pendapat nang waktune. Najisnya padha kabeh. Ambek masalah megang Qur'ane, iku beda pendapat pisan. Cara memegang Quran, cara membaca Quran ya. Menurut semua mazhab mengatakan bahwa orang yang dalam kondisi junub dan dalam kondisi haid itu memang tidak boleh memegang Quran. Semuanya keempatnya sepakat bahwa tidak boleh memegang Quran. Tapi untuk membaca Quran itu ada perbedaan pendapat. Ngono ya. Nek Imam Abu Hanifah sama Imam Syafi'i mengatakan bahwa hanya diperbolehkan untuk zikir saja. Misalnya membaca untuk kate turu, maca atau Falaq atau Binas, atau misalnya untuk pelindung dari jin maca ayat kursi, gak apa-apa nek koyo ngono to. Iku menurut mazhab Imam Syafi'i sama Imam Abu Hanifah. Ya. Nek menurut mazhab Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan untuk mempertahankan ingatan atau untuk belajar itu boleh dibaca tapi dengan syarat terputus-putus. Iku menurut mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Ngerti ya? Saatnya terputus-putus, ngerti saatnya terputus-putus. Misalnya maca ke auto benas ngono, bismillahirrahmanirrahim, misalnya ngajar ya. Kul a'udzu birabbin nas. Nah, ngono, kudu mandek-mandek kaya ngono. Nek menurut mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi diperbolehkan untuk mengajar atau mempertahankan ingatani, ya, mempertahankan apalani, tapi gak menambah apalan, ngono ya, dengan cara terputus-putus ngono. Nek menurut mazhab Imam Maliki mengatakan bahwa boleh dibaca ya untuk mengajarkan atau mempertahankan ingat apalane, bukan untuk menambah apalan ya, sama ini. Iku sebagian orang yang mengatakan bahwa gak boleh bersuara, sebagian mengatakan boleh bersuara. Nah, Imam Syafi'i, Imam Maliki kayak ngono. Jadi mazhab Imam Maliki mengatakan bahwa boleh mempertahankan hafalannya atau untuk mengajarkan ilmu kepada orang lain dengan cara dibaca boleh, dengan niat untuk mengajarkan ilmu itu boleh. Jadi di antara empat itu yang paling enak Imam Maliki. Nek menurut membaca Quran ini, nek memegang Quran mutlak gak boleh, semuanya gak boleh. Beda dengan junub. Kalau junub mutlak memegang Quran sama membaca gak boleh. Kenapa kok beda dengan junub? Karena kalau junub kan bisa langsung mandi, ngerti ya? Ketika junub langsung mandi kan iso. Nek haid kan gak iso langsung mandi. Ngono bedane ngono. Jadi nek junub mutlak membaca dan memegang gak boleh, semuanya gak boleh. Tapi kalau haid iku membaca Quran masih ada perbedaan pendapat kayak ngono. Tapi nek masalah megang Quran semuanya mengatakan nggak boleh. Nek megang Quran, ngono. Wis ana sing takon meneh. Misal apa Quran terjemahan ngono, Pak. Jadi tetep gak boleh. Tafsir ngono iku lho misal. Quran terjemah iku kan campuran. Nek campuran gak ada wudu gak apa-apa nek. Ngoten ya. Iya, gak apa-apa. Campuran ya. Malah ana sing ngomong mengatakan bahwa tafsir iku wis 50-50, malah luwih akeh tulisan tafsir malah ngono. Ana sebagian yang mengatakan bahwa nek akeh Qur'ane iku sing mengatakan gak boleh. Tapi nek wis akeh artine, kok nek tafsir iku wis akeh artine daripada Qur'ane. Dadi wis akeh oleh ngono, wis akeh artine kan. Nek campuran gak apa-apa. Meskipun gak wudu gak apa-apa, nek campuran ya. Nek gak campuran gak oleh, nek Quran tok gak oleh. Iku wis ah. Berarti nek Yasin niku boleh nggih, Pak? Boleh, kate wudu. Yasin buku Yasin lho ya. Nggih. Heeh, kalau campuran iku. Nggih, tapi campuran artine. Heeh, ono artine. Misalnya Yasin tok yo, ono sing buku yang sing gak arti blas. Yasin tok, waki, tambah waki tok, tambah mbok tok gak arti, gak apa. Nah iku gak oleh. Kan kayak ngono. Iya, Pak. Ya, heeh, bedane ngono ya. Dadi tonton sik, gak kabeh kan Yasin iku ono artine ono iku ono sing kosongan, ono sing Arab tok, gak arti blas kosongane. Iku gak oleh. Langsung kayak ngono. Wis, tak lanjutno ya. Wis gak nek sing takok ya, nek sing takok tak lanjutno. Sing penting iku mau ngerti kaedahe bahwa semua haid iku najis. Ya, beda dengan mani tadi. Kalau mani kan ada perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan najis, ada yang mengatakan tidak kan. Tapi kalau darah haid itu najis, cuma perbedaannya di masanya. Waktunya sama kayak nifas tadi loh.